mungsu wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Loh. Ora basa karo aku. Loh, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sebabe kula basani karo sampean? Mergo sampean ku ratu, nenek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar Gong. Gong, sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Mengkusu raos kados pundi Koko Prabu? Dene paduka paring dawuh ing mekaten ingkang mestinipun kelampah. Koko Prabu ing menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate tantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging kenging menapa dene wiya sing pangandika maduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing ngawuningan. Menapa to sababipun dhateng neraka matur ing ngados mekaten menika sebab sampun tigang candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun boten kirang-kirang gen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya. Inggih. Mangsa kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Wonten madyaning pasumenan kababar kawursita bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ingkang raka Ndrawati. Nuwun sewu Yayi. Boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sanget boten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sarang kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura pengajapipun badhe nganti dhateng raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Yayi, boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yayi Ndrawati ingkang saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila sak mangke gandheng Yayi Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget lega legawaning penggalih paduka Yayi Prabu Darmakusuma sak kadang suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yayi. Mekaten Koko Prabu inggih. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandheng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndrawati
Najan Werkudara mbok dawi munggah gunung medun jurang aku sagu. Waton dadi sarana waluyaning Brajing Darawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Najan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyaning Brajing Darawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Najan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak. Najan kula kadhawuhan mlampah ing tebih kula ugi mboten badhe suwala. Wonten sedaya dados sarana waluyanipun negari Darawati. Koko Prabu wonten dawuh yayi midhanget piyambak kesaganipun para kadang andadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning Brajing Darawati. Yayi, wale-wale menapa? Mantra sabdaning Jawa tengking sampung lo tampi medal margining masumenan dewa paring sasmito dateng uroko ing Darawati bilih negari ing Darawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi negari ing Darawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miang jimat lima sodo mila keparenga badhe kula suwun ngambil kinarya tumbal wadaling negari ing Darawati Yai Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panagare Becik-becik Parandene tan dadi taliyase engkolo bendu malah bangkit mangkin handotro rupito kang reribeti Sidemat janing pasewakan agung negari Ngamarta. Nalika semanten midhanget sabdanipun ngoroko ing Darawati. Dadosaken legeg penggalipun nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyut pinangka wardu, kanyut ujare waganten wardu jar wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe kuwi kok sebarepun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan ro kangge gajah medhus saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra kinasih Lurah Semar Badranaya Lurah Petro Kantong bola ingkang anganti Lurah Bagong wantun minggah datulaya mancat ponco niti agar ya hor kang samya tumingal mangro bareng para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalur dalan meneh dalan co minggir ana daya ana daya. Thank you.
Trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe obronto yang nganti kau magawe obronto Koko Prabu dadosaken kagiat raosing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih yai menika kadidene sowanipun Petruk kalian Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong lah pun kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabdi antara ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah ungguh tata krama laku dodok nyembah karo ratune kuwi tegese kawula sing ngabdi karo ratu saiki jajal gagasan Bagong iki derajate apa ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho kaya ora ngerti tata krama kaya ora ngerti unggah ungguh Gong aku ora iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus? Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jake ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampean gerah penggalih. Ora Bagong kuwi dadi dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman. Niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ra nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudu nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumangsaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku ora kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinai cangkem? Gong. Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho la iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelikke aku? Petruk, dalem wis ta, kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Lah wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki.
keramike we kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile nganggo sandal. Kowe kok ora nganggo sandal to, Gong? Jebol nang dalane. Jebol nang dalan. Oh, pedhot ah, semok. Ah, terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja saprapta nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ya ya Petro ndak tompo. Pengestuku tampanono niki sangat anggen kawi dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja saprapta-mu. Pengestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih, Won. Iya ya Bagong ndak tompo pengestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawi dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha Raharja saprapta-mu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha Raharja saprapta-mu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha Raharja saprapta-mu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petro tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong padha Raharja saprapta-mu. Wong edan Bagong padha Raharja saprapta-mu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, eh. Mboyo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung, lah ya mbok ora dunta wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo e, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga teparo, nang kene dedane danke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edane danke kawula. Ya ora ento. Wah, wow, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didani danke. Wah, wangune loro ati tak unekke edan. Ah loro ati aku ndek perasaan e. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja saprapta-mu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raharja saprapta-mu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Gong. Kowe ngono ra tak ajar dhewe lho Gong kowe kok. Iki marahi geger tenan. Truk, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunake bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Pokok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha Raharja saprapta-mu. Selamat. Lho lho. Aku ki ratu, iya ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pengestuku tampanono. Nuh nge, mangkek keriku kapan-kapan tak jubuk ke. Loh, pengestuku kapan-kapan dijubuk ke biye? Alah, pengestuku rabosa yang ngone gaya masalah. Bagong aja nge. Iki beribek-beribek ya, Truk. Ah iya. Petro Kodor Arjo. Wilujeng Doro Warku Doro Bekti Kulo Ngiden. Yo, Bagong. Nun. Ojo Kawi Geger. Kodor Arjo saprapta-mu. Pengestunipun Doro Warku Doro Wilujeng. Bagong padha Raharja Petro nuningi Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nuningi kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke pono kawan Den. Iya Bagong. Petruk Bagong padha Raharja. Petruk Bagong padha Raharja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul belum teling ron klapa. Apuran tak ambok bilawan terlepat kulang gen kulo muncul atur ngesopat duku sang noto. Iya iya Petro ora dadi ngopo matur sembahan gun. Estunipun ngaten sinuwun. Soman kulo pin kau bukan sengen pikat jangan kulo piambak.
boten saking niatipun Petruk di piyambak menika boten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teko utusan sira sawana ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis cerita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan, penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk, kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi Cakra Manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti." Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek kugek sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul meleh pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami, menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pripun dimawon pun wonten riku niku. Iya ya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele. Wekasan mentolo karo sedulure, mentolo karo tangga teparone, mentolo karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lo kaget. Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten, bapak wis disiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka cak mas, jamrut, hergeni,
kowe ora ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Neng kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon Suwana apa pun den Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kajempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kajempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kajempel, Tru? Kawula yo ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicejaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumregah rasane, rumangsa handar bening negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kajempel menika supados nyaketi sanggyaning para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutha Gara ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten ing Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kalian pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rongsanipun Sun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadean. Rawuh wonten ing Karang Kajempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima soto cekap semanten atur kula. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Selak garik cangkemku. Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur. Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong. Are iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan. Syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sak gedakan menika. Mergi Karang Kajempel diasta dening Bapak Sumar, Semar. Menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat, ngoten. Mboten sagonta-ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane menika dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Pun ini mawon sak terusé diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kajempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kajempel. Wonten niku cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangasoma Petro nun Pandhawa kuwi ora ming aku. Oh nggih. Lah terus nanging werku Dara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werku Dara wis midanget ature Petro munggo penemuning siadi. Ayo mangkat. Petro. Nun. Yen bapakmu butuh probeya aja metu saka bapakmu. Ning jupuke saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong, proposal satu masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatrianku digadekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh.
bareng janane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda ro gareng-gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ada iki di dapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae yo. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa duit-duit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk, yen to pancen mengkono aku bakal budal marang karang kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, anturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok manasa mangke dipun tampi menika atripun Petruk, lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa karang kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Kong, eh? Proposal ra sida masuk, Kong. Ha piye? Sinun Ndrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinun Ndrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk. Ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barep pisang. Abubot-bubot jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong, kepiye munggo penemumu? Ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa ale Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kakang Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Wong basa Indonesia barang iki aman-aman kaya nggon TV lho, Truk. Heeh. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing agem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa? Sapa ta Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngestina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to?
Satu. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal. Niku api-api ming dipendem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacarios menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Darawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh ragung ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya, iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Ha angka telu. Angka telu. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ajan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriyo, cubriyo. Kalian sinuwun Darawati babar pisan boten. Ya nek niki sinuwun Darawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsa, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsa. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsa niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lahir tok ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban. Wah pok ngawan. Aja nganti ketrusuban telih. Telih. Lek Mangendra Jala ingkang marajal saka Sela selane garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku, sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padang ngoten, patri menggale. Ya nek Kresna tenan, nek Udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebol diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Maning jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Petro. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inae sing ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Lah jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wis wangsuli. Petro. Petro kan nombolo kowe timbali nata mandra Prabu Baladewa wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rayi sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedhek sewu napa tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur getipal 27. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora? Kowe kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalan ditunungke. Dudu kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe duneke wong tuwa dadak ditunungke. Terus kowe ora wangsulan. Asing duneke-uneke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki.
wis dibelani kaya ngene kok adine dunak-unake meneng wae. Sing tau nake Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunake Baladewane nesu. Aku dunake wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kosike. Ki golek momen sen supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tantrimanipun Sri Mandura keparengipun Bagong. Wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ampun karo Yai Prabu Kresna. Gong, kowe njaluk ampun karo Sinom Prabu Darawati. Lho, sing tau nek meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti? Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe. Ditantang kok meng meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok dal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dek nona nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ning ancam kok pakake macan lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean mulo aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbosoni karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu, nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Weh, la tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Loh, yen ngono kowe wani karo aku. Weh lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngeling ana Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke le dadi ratu opo piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah teratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sori-sori ayo. Sori ayo saking mangkele kaya. Penyakit ora. Koe bali. Nun, koe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus lima sada karo Pandhawa. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembaho, nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip.
bondo donya sampeyan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran nang ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arepa Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo katok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendhak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan. Gosik. Aku ora trimo. Iki nang karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong. Malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal pitu liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok pripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing ora gak apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe. Kon ngilo karo cengle Semar. Duwe gegayon bangun kayangan. Cebol kaya wulan wutung itung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong tak mut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Aromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh. Rumah sana kok dunia-unia karo Baladewa. Mas, sampean wis kebangetan ngunek ke bapakmu. Nek sampean ngunek ke aku ramah selan. Nek bapak, anane Bagong urip nang Lampadangki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan, bapak telat. Anjendel neng deru, dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok. Wow, totoe nyawa bol. Loh, bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Aman sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi bapane moneter Gading Jayan manut metu jopo lho wis kan mbiyen tak tokke jopo enak tokke jero anakku oke banget Bagong edian ora caedan ora kaya ngono kok do ngomongke ngendi bapane moneter Gading Jayan wah ora minggat ketiban kiai nenggolo jeblok wetengmu gong kowe meneng bae gong lak tak e kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun ayo metu jopo metu sing tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Ini pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus ngonak nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mulo niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa angge kali kula arep Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petro kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Kok kemanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung duwe uyah-uyah mendring kowe kok.
esok 2000 awan 2000 sore 2000 antek-antekan tenan kon lo tinggale modar mawon lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna apa kowe wani lho wani nantang ora wani temandange piye Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong kowe nantang aku wa anak kono wani lho Lha aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dhewe aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Hei, gayeng iki. Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya mengkari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugraning Gusti mengiki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe, ora edan serius iki. Wong arek gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek tenane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo sing tak wedani apamu? Bagong ya jaitan meneng ora kowe oh bolok anto Werkudara to wah ngapunten jan ngapunten oh edan karo bendarane niki ajeng lagi ajeng gelut aja wani karo Kresna pun to sampean mamono mawon Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong semangkean temen amen ya semangkean lho aku semangkian apa? Nyilih pustaka jamu selimut sada arto nggo tumbal ayo apa pancen negaramu ke taman pegeblok apa piye? Lho negaraku ke taman pegeblok buktine apa? Buktine kena dibuktekne nang negara Ndarawati oke ayo rono lho aku lagi tekan kene Sawetara kok dadak kembali aku kesel Bagong nah iki ketone arep ngapusi ketone arep ngapusi wis ngene wae kowe karepmu piye? Ngene wae kowe karepmu piye? Lho nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku kuwi kadigdayanku mung buruk. Pokoke wani, wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oke, ora wedi aku diban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, ae. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsu kok duripke. Weh. Ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka mau aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kulo ora duripke. Ora. Ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iki aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jago gojek karo sapa-sapa tok jago gojek Werkudara bareng tok jago gojek daidan seprene urung dibaleke apa to rek lah satriya kok sing mikir rek wah nek alun-alun ketemu karo aku dewek injili rek aku rek gas tak silihi di aku dee wah seprene disak awang mungsuh wong kaya ngene kok ya tak ulungi lho wah mung rek gas e durus watu kok e sesuk sesuk ancur dikai gas kompor kae nggo nyumet roko murup sak raine lha idak ndasmu kowe Buan aku arep ngamuk. Lho.
Bagong aja ngamuk neng kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, ngantar mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya ya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit yo, yem. Nggih, Mas ngatos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, kalang teng kraton iku antene ming dah maem terus. Aja sa dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyon pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoloku ndoloku nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndoloku kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah none nggih. Karang kula niku Petro iki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karep Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih. Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Jainal pamit cek ya, Nal. Ini atas-atas. Nggak kawan-kawan, anu pun duwe nomor WA. Gada. Ya, enggak WA-mu dilebake WA aku ya. Inggi, ngestakan. Enggak mana iso WA-WA-anan. Inggi. Pun ngantar namun gendara-gendara setiap pun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyon pamit madal pasengan. Pareng. Iya, sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke nemenangi tenan Petro niku. Ora jan niku iki bola bali are ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10-10 apa pira? Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak duit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku iki nitih kereta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah rung ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Dara. Sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh, semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku. Ya ngapura ya. Karang kuwi kulino, aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Acah gleleng padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Nyuwun sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canom ya lho. Loh, lek ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki, teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Piro? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pon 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 pon. Pon nggih.
Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wow. Eh, dengku njedet 200 ora. Gadah iki lurah. Nek asile. Lho, disuwun ampun. Oh, iki to. Ah, pecat kowe. Kowe ngerti aku ora? Iki lurah Bagong, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae aja manut karo aku 200 kae aku. Oh, nggih. Linyaur njaluk Kresna. Oh, nggih, wis tak kendhem. Kae werku dara apa member kae? Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun paring dawuh, kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Doro, yeah. Siadi kang tansah duwe penemu lan siraturake kelawan pun kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun kakang bingung. Rasa bingung barep kakangku ora nate kleru, luwe-luwe nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Sada lambarana manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci beduk munggah ana ing sanggar pelanggatan manembao ing wanci beduk. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada. Dimas kadangipun kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adaw. Tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Koko Prabu Mandura padene Petruk niki ngestaken dawuh. Semunuga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gatining pananggilan pun kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh yayi Bratasena. Purno gatining maranggilan sanata sakundur ngedhaton celuk saking dampar pencelok kinapit gambaran gading kadhiraken sanggan perumban cedhi manggung ketanggung Joko Palororo ingin sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandura tindak Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.